Sanmu. Ora itu Ojo, tak oblong sampe. neng. Sanmu karo masih dia penak sanmu. Son kula ke payu. Gutung namen. Neng wasis Wong tanggapan son genset kamen jeblok, kejane solarmu ki apa? Solare rokok. Son kula niku Kene iki jajane rusak. Tunggu wis kleru. Nyewa rusak. Iki tak kei 0 kilo padane. lah iya. Oke, Pak Ige tok mosok dong. Boleh ngono iki kali sing rumah kowe ambil baju karo solar anu ya. Aman. Kan Mbak iki lho Mbak Tati. Kowe kene karo Mbak Lucy ora pati srek kan Mbak Tati mbane. Aku saja itu dudu selerane. Dudu selerane. Yang menurut seorang laki-laki itu seperti itu ya kan biar cinta-cinta ya kalau wis lawas kios kepethuk sing anyar wis panggah sepo Reng. Iya cahayu, ayo munggah kene cahayu kene tak papak kene tak ganti. carane nuntun kan wis beda kan carane nuntun nek aku diteki wing kaya wong wedhuse nek Mbak Tati mesra Aku ora iso beda-bedake wong ya padha lho ya. Ning asli Reng. Asli. Upama lho padha legane antara Mbak Tati karo Mbak Lucy kowe milih sapa? Lho kok sumpah tenan Pak. Kula tetep pilih Tati Pak. Oh iya, tetan Mbak Lucy. Kare Mbak Lucy Pak. Betul. Ya ora apa-apa to, ya ngono ki lho. Wateke wong lanang ki wis suwi ketemu sing iku Ditomati. Wong iki ya bojoku iki ya bojoku. Senin Selasa Rebo rene, Kamis Jumat Setu rene. terus minggune nanti. Minggune kok nggo suntik. Iya. Kuwi mesti wis kesel banget kali wong loro ngene iki. Ya wong loro iki umpamane Monggo Pak belajar Ige, lagi. baksionipun Pak Ige. Oh iya, aku gak salah kene ngetok ora tak arang. Jadi sapa to wong ayune kaya ngono kok iki. Dalu Mbak Tati. Cek. Nganggo miku piye? Nganggo salu. Ndi mekmu. Ter. Sekendal Pak Ige. Aduh. Menika kepanggih malih kalian panjenengan Jen. Jelar. Raosipun kemawon dos pundi suwantenipun Pak Ige jeneng raos ki? Beda ya, kok wis Mbak Lucy karo Tati. Kok Mbak Tati kok nyes. Nyes ngoten Pak. Piye to Kang Mas? Yes. Kang Mas, Kacang Mas. Kakang Mas. Pancen luar biasa kondur awakmu ditresnani karo panjenengane Pak Sigit wong iki dikanthi mrene ana Srigi. Seragi. Ya to lek cedak bocah ayu lho mripate yo malih kira. Maca seragi Srigi. Ayo bisa ya kira ngene iki. Senengane kok. Coba Mbak Tati gandreng karo gandreng. Jadi tekan di mana, Rek? Anggung romarang bandara. Sayu. Injih. Engko malam pertama tak jak neng hotel berbintang. Pundi menika? Ana ing Naladan Ngawi utawa ana ing Naladan Medion. Oh, napa jenenge? Hotel berbintang Cakraningrat. Oh, Cakraningrat. Ana hotel Mas. Apa? Anggota hotel. Ya malam pertama ning kuburan. Mendung kowe iki. Karo kene Ora romantis karo bojo tuwa iki sing ngancani keloro-loro iki yo dimateni to. nyuwun pangestu karo niku. Ngarepe kuburan iki hotel. Ngarepe kuburan iki hotel lho. Lho Pak Ige sing wis tau rono. Hotel apa karo kuburan? Hotel Mas. apa? Sesuk nang hotel aku di neng maaf apa to? Ya paling ora supaya nek kulitmu tetep apik iki ya pizza, hamburger, spaghetti. Oh, liyane kuwi terus karo apa meneh, Mas? Ngunjuke mesti ya jus. Jus? Heeh. Unjuk. Iya. Unjuk. Unjuk. Oh bene to. Umpene apa? Solar. Yo sia-sia to. Solar menika bakso ular, Pak. Bakso ular lah kok dijikuk duduhe iku nggih kesehatan apik, Pak. Lah iki anu ular iki tinggi loro budek sembarang-barang kok iso. Lha ya duduhe lho, duduhe. Aja sok meri to. Nyokoti kowe iki. Kowe bawa ya, Dil? Iya, tak tak jaga-jaga. Iya, ngerti. Nah, lagi ngomong, wah, ngene Ngono ae tenan, Pak. Wis Mbak Lucy, apa? Aku ya iso kula
rada ala sipek ngono lho kaya gendrok tatin ngono lho. Lah, Coba piye nduk piye nduk? lah. Lho, ngono iki krungu suarane tok kaya pengen ngedol pengarangan aku ini. Orang kamu barang orang ini. Yo coba. Ayo enggak nanti. Tekan ndi mau Mas? Teko Srigi. Tekan Srigi. Seragi. Sragi. Sragi kelawan terus. Srigi ki ndek bengi. Iya. Yesus ya. Aku dicekeli to. Iya. Api ngincangake. Ayo, Mas Rai. Ayo. Mek ora Wis anggapan aku kudu dhuwur ngono lho. Derek langkung Pak Igit. Badhe tidak pundi Mas Gareng. Badhe dateng anu kantor kelurahan Sragi, Pak. Badhe ngopo? Niki nganterke bulurah. Kuwi nek mangkar Mbak Tati, nek mangkar Mbak Lucy. Wah. Derek langkung Pak Igit. Badhe tidak pundi Mas Gareng. Sing ngawin ke jaran niki. Oh, sembrono. Ya ta. Iki contoh sing ora apik. Lah mlakumu ngene lho, mlakumu Lah kok luntur yo ngene ngono lho, kok arang blusuk ngene. mlakune sing harus kaya tatin ngono lho. Piye aluske? Nah, lho ini lho, mlaku dhek lho. Lho, lemah. Lho, ini nak penak to lho, disawani penak. Ndek laku nggih Pak Iki. Monggo. Bisa to? So. Ngono. Ayo mari. Lah, alah. Wis kaya dalan opo. Wong mesrani wong iki dhewe-dhewe kok. Mungkin Pak. Carane iki dhewe-dhewe. Ini sebenarnya tetap cinta, Pak. Iki jane arep rebutan kaya ngene kaya Mbak Lesi. Kaya nene kok digo rebutan iki jane iki ya tenan. Kok maden yo bojo iki lho metune anake kok tetek melek. Ora apa-apa. Nek sik melek iki apa? Kaya tikus. Tikus sing ngene-ngene. Nika dilanjutke. Nggih dilanjutke. Terus no sesi Mangga luwe becek
biasa ya Mas. Iya. Ramen. Wonten awolos itu ben tangkol. Nuwun Pak Sigit kula nyuwun Framen Sri Tanjung. Enten Mas Gareng Pralaut tak tindak lusi. Nggih. Matur nuwun saking sing mbau reksa bali Cakruk Seragi. Nggih. Lebih mani saking Pak Isnani SPD saking Nasdem. Salam kagem perangkat desa Seragi, masyarakat Seragi, seluruh penonton yang hadir. Mugi-mugi nggih pedhosi desa tak sampingan ridho saking Allah. Masyarakat rukun bahagia sejahtera. Nyuwun PPT kalian Selendang Biru lan Jadi. Penganten saking kula matur nuwun makasih. Mbak iya. Sing lewat WA yo akeh sing do padha nyimak. Nggih. Kata sangat niki niku mungkin baik kok Pak Wadiwan Bu Mujiatin Pak Isna ini katuran nikah. Oh, mantan Pak Ege. Kirain sinten rumiyin Pak Ege? Nggih, saran-saran. Pak Eko. Pak Eko. Nggih, Pak. Bapak Isnani. Nggih. Pak Antoni. Ketua Dewan Pak Haji Dwi Agus Preno. Bu Mujiatin. Monggo-monggo sareng minggah panggung mriki monggo. Monggo Bapak. Monggo baik. Monggo Bapak.